wadya kumurung rumah kang kirang-kirang sukat kadang tandang cumangka kakakku mereka nilu breka wasa bekto siyaga ayo makarya angkat karya ning praja urip Kertaharja. Tirang-tirang suka tengah-tengah tandang cumangka kakakku mereka niru breka wasa bekto siyaga ayo makarya angkat karya ning praja urip Kertaharja. Kirang-kirang suka tengah-tengah tantang cumangka kakakku mereka niru breka wasa bekto siyaga ayo makarya angkat karya ning praja urip Kertaharja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi kairing raos pakurmatan saha kasinartan andhap asoring penggalih. Mugi lilanana kula buka waraning suka menganing wicara dwaraning kandha. Nedya marwakani rekasukasing sediatur pasugatan ing sonten punika. Tinar buka jroning raos semangga sesarengan memuji mring Gusti Zat kang murwing zat Allah Subhanahu wa taala zat ingkang maha welas maha asih ingkang tansah babar nugraha dhumateng panjenengan saha kula katiti wonten ing surya 17 candra 6 warsa 2023 panjenengan saha kula saged pinanggih wonten ing tata upacara gelar budaya Desa Giri Tengah sinarengan pengetan hari jadi Giri Tengah ingkang kaping 350 kali ingkang sampun kaadani wonten ing dinten kala wau. Dumateng sang yaning para pepunden, para sesepuh aji sepuh ingkang satuhu, kawula bektosi, para alim, para ulama ingkang minangka dadya pandam-pandam panuntuning pangibadah ingkang satu kiblat ing panembah ingkang satu kawula cadhong barokahipun para mangemban-mangembating praja satriyaning negari
kinarya pangastaning reh kaprajan saha kapradatan ingkang tansah hanggeng gulang mring telenging cipta murir arjaning praja tentreming swasana tansah res panjenenganipun bapa lurah sak janjang kawatipun ingkang satu pantas sinudar soto sagunging para pamirsa budaya sutresna ingkang satuhu sinongsungan dening tertaning kawicaksanan tuli nepatno ing deduka tinebena ing tulasari kasingkirna sekating sesendu saha panyendungan badhe tumama dhumateng jiwang kula dina ing ari kalenggahan menika kula kumantun lumarap Kabyantara minangka dadya talanging basa suling raga saking kadang-kadang seni lestari krida budaya kang wijil saking Angasara bilih wedal kalenggahan menika kadang-kadang lestari krida budaya nuhuni manangka dados panyuwunipun kadang panitia gelar budaya ingkang supados paring lelipur arupi kesenian lestari krida budaya ana mung mbok pilih samangke anggen kawula sakadang paring pasugatan kirang nuju prana kawula satuhu mawantu-wantu lumebering samudra pangarasama saking sagunging para sutresna budaya lan kawula tansah mawantu-wantu kawula suwun juruk pandonga saha pamuji mugi lumampahing adicara pasugatan ing sonten menika pinaringan lulus raharja tebih saking salwiring rupita sandikala pramila saking menika kawula sakadang namung saged ngaturaken sugeng amirsani ngantos titi paripurna.
SMP lewat tembang banget kuwi wujud katresnaku. Setunggal lagu tembang